perang kok ngisor karo dhuwur tengah maju bareng kok ya iso. Nyun sewu. Iki cangkem iki demimil tangane ngamplengi sikil pak kok ya iso. Ya kuwi keluwihane wong rancang kencana, wong ngloji ora ya kuwi. Lah terus iki banjur piye Kakang? Mundura tak labrake dhewe. Muga-muga lepas parane jembara kuburne matane. Wong rancang kencana. Wong loji teka raja we girang gumuyuh. Padahal pusakaku tak gurone. Nalendra telu-telukaning Prabu Duryudana sikep saluku juga angandalaken pengabaran Aji Gundala Sasra mandi sabdane mijil buta sak gunung, rong gunung, telung gunung, nganti 7 gunung gedene. Woi! Lah dalah bujleng iblis sangat padha kegujekan. Ayo wong loji tengara sawangen aku. Ayo aku yen wis kadung Dewikrama yen to wancine wah ngene iki. Iso sakmene. Aku iso dlundeng sakmene gedine. Kale buta sing kae dijibuk kae. Sing kae dijibuk garene. Ae ke tatane Mbah Maming ya kae. Kuwi garapane biyen suwargi pepundhenku ya bapakku. Ya sing minterke aku ya kuwi. Lho gedene padha. Buta loro iki gedene padha. Ya, tranah kowe iki le babon ya aku. Turunanmu ya aku iki biyen turunan ngundaan. Ya. Iki awake dhewe ning kene nyambut gawe. Ning butane rada apik iki. Jane yo padha rada bukune, padha grejenge. Ning ora apa-apa. Ayo kowe karo aku wektu iki nyambut gawe. Nyambut gawe piye?